Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat-sahabat anak sekalian. Baik, untuk kesempatan pada siang hari ini kita akan coba membahas. Terus terang saya agak risih ya, di perdebatan di grup itu banyak sekali yang sering bilang bid'ah, bid'ah, bid'ah dan banyak yang lainnya. Padahal dalam kehidupan beragama ini kalau tidak bid'ah itu tidak bisa terjadi, tidak bisa maju. Justru kadang ada bid'ah itu menjadi wajib. Ada bid'ah yang memang dolalah. Jadi ada beberapa bid'ah ya. Jadi tidak semua bid'ah itu dolalah seperti yang disampaikan oleh para kaum Wahabi itu ya, yang sering membid'ah-bid'ahkan kami kaum Nahdliyin, tahlilan 3 harian, 7 hari dan lain sebagainya, yasinan. Bahkan membaca yasin saja dibid'ahkan ya. Jadi yasinan itu dibid'ahkan, sahabat-sahabat. Ini kan lucu. Tahlilan dibid'ahkan, padahal tahlil itu kan la ilaha illallah. Kegiatannya disebut tahlilan, nah, la ilaha illallah. Jadi itu serangkaian kalimah thayyibah yang dihadiahkan kepada si mayit. Dan itu luar biasanya itu, siapa ulama yang meletakkan ini luar biasa sekali. Jadi ketika orang itu membaca kalimah thayyibah ya, la ilaha illallah itu dia dapat pahala. Pahalanya itu disampaikan, dihadirkan kepada si mayit tanpa mengurangi pahala yang membaca kalimat-kalimat thayyibah atau tahlilan itu. Yasinan juga sama, dibid'ah-bid'ahkan. Itu kan wong goblok kuwi dalam beragama. Saya tadi dikatakan di awal, kenapa bid'ah itu ada yang bersifat wajib. Contoh Al-Quran yang kita hari ini baca itu ya, yang kalimat apa, ayat pertama ada surat Fatihah, terus kemudian surat Al-Baqarah, Al-Imran dan seterusnya sampai terakhir itu terjadi kodifikasi terkait dengan penyusunan mushaf itu terjadi pada masa Utsman bin Affan. Walaupun sudah dirintis pada masa Abu Bakar yang kemudian dikumpulkan berbagai macam tulisan-tulisan itu Al-Quran, karena dulu ketika Nabi itu disampaikan di wahyu ya, wahyu lewat malaikat Jibril, disampaikan kepada sahabat, sahabat-sahabat itu banyak yang menulisnya itu di pelepah kurma, ada yang menulis di apa batu dan lain sebagainya. Setelah Nabi wafat itu kemudian oleh Abu Bakar dikumpulkan, terus dibukukan dan terjadi pembukuan itu dikumpulkan yang bukan buku yang hari ini mushaf yang hari ini modern seperti yang kamu baca, yang juga Wahabi-Wahabi itu juga baca itu. Jadi tak tanya sekarang, saiki hadis atau hadisnya mana? Dalilnya mana? Kenapa yang sekarang kamu bawa, mushaf Al-Quran yang kamu bawa itu kok ayat pertamanya Fatihah, surat pertamanya kok Fatihah ya, terus selanjutnya surat Al-Baqarah, terus kemudian dibukukan. Dalilnya mana itu? Itu bid'ah, sesuatu yang dalam zaman Rasulullah belum ada. Dan kemudian cara bacanya itu kok ada idhar, ada ikhfa, idgham bi ghunnah, ada mat dan lain sebagainya. Cara bacanya kok kenapa menggunakan ciri khas orang-orang Quraisy? Itu kesepakatan antar ulama waktu itu. Dan kemudian muncullah berbagai macam ilmu ulumul Quran. Cara bacanya, sejarahnya, konteks dan lain sebagainya. Ada beberapa macam kajian tafsir, tafsir hermeneutik, tafsir yang bersifat tematik, ada tafsir yang bersifat banyak ya, yang kemudian itu dikembangkan oleh para ahli Al-Quran. Tak tanya saya, wong Wahabi yang kemudian nanti bisa lihat channel saya. Saiki dalilnya mana itu? Dalil yang kemudian menunjukkan kenapa di mushaf Al-Quran yang kamu bawa hari ini, yang disepakati oleh umat Islam, yang sekarang kita baca itu Al-Quran yang kita baca itu surat pertamanya Al-Fatihah. Hadisnya mana? Padahal sudah jelas ayat yang surat dan ayat yang pertama diturunkan itu surat Al-Alaq, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq dan seterusnya. Sedangkan surat terakhir itu ada di surat Al-Maidah ayat ketiga. Itu dalam sejarah seperti itu. Tapi kenapa dalam disusunnya Al-Quran itu malah justru yang pertama adalah surat Fatihah, yang kedua surat Al-Baqarah, ketiga Al-Imran dan seterusnya. Dan terbukukan, terdistribusikan sampai hari ini. Itu kalau nggak bid'ah itu apa namanya? Coba sekarang cari dalilnya mana? Kok diurutkan itu Al-Quran itu? Suratnya sekarang dibukukan. Apakah ada dalilnya Nabi Muhammad? Al-Quran? Tidak ada, sahabat-sahabat. Tapi kenapa itu menjadi wajib? Karena kebutuhan umat Islam saat Utsman bin Affan, persebaran wilayah Islam begitu luas, maka dibutuhkan panduan untuk memahami Al-Quran secara runtut. Maka kemudian disusunlah Al-Quran itu dalam satu buku yang disebut Mushaf Utsmani, yang disebarkan di beberapa penjuru sampai hari ini menjadi acuan kita, acuan para ahli Al-Quran untuk disusun mushaf sampai yang kemudian kamu baca itu. Terus cara bacanya itu pun dalam surat, dalam cara baca yang kemudian dikenal dengan ilmu tajwid itu ada setelah masa-masa era tabi'in, bukan era sahabat lagi. Kemudian ada ilmu tajwid ya, yang kemudian hukum nun mati, hukum tanwin dan nun mati ketemu huruf hijaiyah itu ada berapa, itu ada mat, aridhi sukun, mat tobi'i, dan banyak yang lain. Hadisnya mana? Hadisnya mana itu cara baca itu? Terus yang kedua, Wahabi. Saya coba tunjukkan hadis yang menunjukkan zakat fitrah itu dibolehkan pakai beras. Tidak ada hadisnya. Dalam hadis riwayat Muslim itu disebutkan dari Ibnu Umar bahwasanya Rasulullah itu mewajibkan zakat fitrah di bulan Ramadan kepada semua orang Islam, baik yang merdeka atau hamba sahaya, laki-laki atau perempuan, artinya semua mu'alaf yang Islam, baik semua ya, itu diwajibkan sebanyak 1 syak, sekitar 3 liter, 3 kilogram kurma atau gandum. Tidak ada di situ bahasa beras. Saiki zakat fitrahmu wong Wahabi sing sok bid'ah kuwi, kowe nak zakat fitrah gunake beras, kowe iku yo bid'ah, ngerti ra? Jadi zakat fitrahmu nak gunake beras kuwi yo bid'ah. Karena ning nggon hadis zakatmu sesuk gunakno kurma, nak ora kurma gandum. Cap segitiga biru yo ora apa-apa. Oke, bisa dipahami. Jadi kadang kala bid'ah itu menjadi perkara yang wajib. Contoh tadi ketika Al-Quran itu dikodifikasi pada zamannya Umar ibn Khattab, pada itu sudah terjadi juga di zamannya Abu Bakar lewat panitia Al-Quran dalam panitia 6 itu, Zaid bin Sabit itu ketuanya. Ini harus dipahami sahabat-sahabat. Tidak semua kemudian bid'ah itu dolalah, itu enggak. Jadi banyak hal yang orang-orang Wahabi itu bodoh dalam beragama itu. Tidak masuk akal. Sekarang contoh sederhana lagi, kenapa tidak masuk akal? Sekarang katanya ketika orang mendoakan si mayit, ketika itu bukan anaknya tidak tersampaikan, kan yo bodoh dengan hadis 3 perkara yang terputus kecuali 3 perkara. Jadi ketika Bani Adam itu mati akan terputus semua amalan ketika 3 perkara itu menggunakan dalil itu. Saya ini bayangke saya, kalau menggunakan dalil itu misalkan, saya ini sholat mayit takbir ketiga, takbir keempat ini ndongake sapa wong Wahabi? Saya tak takok. Kowe nak sholat mayit kae ning Arab Saudi kae, ning sholat mayit kae, ke takbir ketiga, takbir keempat kae ndongake sapa? Nek ora ndongake mayit. Lah nek kowe ngomong ndongake mayit iku ora tekan. Lah kok ndongake mayit ning nggon salat mayit ki ya napa? Padahal iku salah satu rukun. Kalau tidak dilakukan tidak sah salatnya. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afi wa'fu, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Dan seterusnya itu kan doakan si mayit sing mati kuwi mau. Bener enggak? Jadi kan secara logis tidak, antara keyakinan, akal dan perbuatan itu ora nyambung wong Wahabi kuwi. Dadi uteke, atine, keyakinane, perbuatan iki ora nyambung. Saiki keyakinane ndongake mayit ora tekan, perbuatane nyolati mayit. Kan yo lucu. Jadi wong Wahabi iki piye ya? Jadi ora masuk akal nek dijelaske ngono ngeyel. Pokoke dan sebagainya. Saiki mau coba jelasno kuwi. Quran sing mbok waca kuwi saka surat Fatihah Al-Baqarah sampai sak rampunge kuwi, sing hari ini kita sebut sebagai Al-Quran, Mushaf Al-Quran itu kuwi zaman Rasul rungono, bro. Sing kemudian kuwi disusun secara rapi, surat-suratnya belum ada, bro. Dan itu disusun setelah Nabi meninggal, artinya belum mendapat persetujuan Nabi Muhammad karena terjadi pada masanya Umar ibn Khattab. Tapi apakah itu melanggar? Yo tidak. Justru itu menjadi wajib. Kalau tidak disederhanakan, kalau tidak disepakati, tidak disusun sedemikian rupa sehingga menjadi sampai hari ini seperti itu Al-Quran yang kita pakai itu, ya kacau nanti umat Islam. Jadi itu kadang bid'ah itu juga menjadi wajib hukumnya. Orang dolalah wae. Ngaji yo, bro, sahabat-sahabat. Ya. Jadi tolong dipahami. Sing kemudian iki mau coba jawaban kuwi. Kowe wong Wahabi, kowe nak zakat fitrah sesuk aja gunakake beras. Gunakno kurma apa gandum ya. Jadi kurma 3 kilo, nek ora gandum 3 kilo. Rak dikapyukke tanggamu sesuk kowe. Tenang kowe. Aku yakin kowe. Karena sesuai hadis Nabi, hadis riwayat Nabi Muhammad, hadis riwayat Muslim nomor 1635. Ya akhi, gitu. Zakat fitrah kuwi gunakake kurma. Saiki tak kei kurma, mencret sak Indonesia, ngerti ra kowe mangan kurma terus. Jadi yo mikir. Jadi sumber hukum itu tidak hanya Al-Quran dan hadis. Ada sumber hukum fikih itu yang namanya kias. Ada yang namanya ijma ulama, kesepakatan ulama. Lah nak ke mau sing kemudian Al-Quran itu disatukan kemudian dibukukan, kuwi jenenge ijma ulama. Kesepakatan panitia yang menyepakati bahwa iki kudu dibukuke. Lah terus piye susunan ayate? Disusun sing pertama Fatihah, sing kedua surat Al-Baqarah dan seterusnya. Kuwi kesepakatan ulama waktu itu disepakati, akhirnya menjadi sumber hukum. Kuwi jenenge ijma ulama. Contoh meneh apa? Nentokke bodho kuwi lho kapan idik-idikan kuwi lho, hilal. Ketika ngidik hilal kan rembukan. Ketika dirembuk disatukan sesuk bodho kuwi ijma ulama. Kesepakatan para ulama kuwi jenenge ijma, itu bisa dijadikan sumber hukum. Contohnya meneh apa? Hasil apa jenenge Batsul Masail ning NU. Lah ning Muhammadiyah mungkin majelis tajrih apa-apa kuwi istilahnya. Kuwi yo ijma, fatwa itu mengikat antar mereka. Itu juga bisa jadi sumber hukum. Yang kedua, sumber hukumnya itu disebut kias. Jadi menganalogikan konteks Rasulullah dulu dengan konteks kekinian. Nak mau neng hadis kuwi, hadis riwayat Muslim, Bukhari Muslim ya, hadis Bukhari Muslim itu ada semua, di Bukhari ada, di Muslim ada, tentang wajibnya zakat fitrah setelah di bulan Ramadan. Kuwi nak neng hadis kuwi kurma atau gandum, karena merujuk di sana itu makanan utamanya kurma dan gandum. Kalau di Indonesia analogi makanan utamanya itu ora kurma karo gandum, tapi beras. Makane dikiaskan boleh menggunakan beras sebagai gantinya kurma dan gandum untuk zakat fitrah. Mikiro kuwi yo bid'ah, ngerti ra? Ning zaman Rasul ora ana zakat fitrah nggunakake beras. Ning Arab Saudi ora ana sawah, ngerti kowe? Dadi ora tunggu manuk ning Arab Saudi, ora ana sing tunggu manuk. Manuke dhewe-dhewe ditunggu. Jadi sahabat-sahabat, mbok yo mikir, beragama itu yo mikir. Saya itu heran dengan teman-teman orang-orang Wahabi itu, dikit-dikit bid'ah, dikit-dikit bid'ah, padahal uripe ku yo akeh sing bid'ah, ngerti ra? Raine iki yo bid'ah sebenarnya. Karena nek zaman Rasul ora ana rai-rai kaya kowe ngono kuwi. Cetha kuwi jelas. Jadi yo mikir, nopo kok kowe zakat fitrah gunakake beras, kuwi yo bid'ah. Tapi bid'ah itu bid'ah sing sah, sing iso dipertanggungjawabkan secara hukum Islam. Karena apa? Karena itu sudah termasuk kias, menganalogikan konteks Rasulullah dengan konteks yang sekarang itu kias. Kuwi cetha. Saiki harame heroin, kokain, pil koplo kuwi ora ana hadise, ngerti ra? Tapi ning kono ana hadis terkait dengan larangan khomer dan lain sebagainya yang mengakibatkan rusaknya akal. Mergo nak kowe ngombe pil koplo, mangan pil koplo kok rusak akalmu dadi haram. Mergo apa? Dianalogikan dengan hadis Rasulullah sing padha-padha nak ngombe khomer kuwi haram, padha-padha mangan pil koplo juga haram. Karena apa? Karena sama-sama merusak akal. Ngono kuwi lho. Paham kuwi jenenge kias. Kuwi sumber hukum. Ora titik kembali Quran dan hadis, kembali Quran dan hadis. Lah, kowe iki ngerti Quran dan hadis saka nggone sapa? Ya saka nggone ulama. Nak padha-padha ngerti saka nggone ulama, ya kowe yo nak ketika nanti berpendapat yo ada sithik-sithik bid'ah-bid'ah kaya apa sing dadi amalan para ulama. Saiki tak takok saiki. Ning NU kuwi pusate ning pesantren. Pesantren gedhe kabeh. Simbah Kiai Haji Asy'ari, pesantren Tebu Ireng, Lirboyo, dan kabeh sing ning tanah Jawa dan ning Indonesia umumnya kuwi kebanyakan alumni-alumni dari beliau-beliau itu. Kuwi ning Islam saiki. Lah, nek misalkan tahlilan kuwi bid'ah, yasinan bid'ah, kan yo ora mungkin dilakuke wong akeh ta yo. Lah, nek kuwi sesuatu sing buruk, tidak mungkin kan itu disetujui dan dilestarikan oleh banyak ulama, banyak santri, dan hal ini sudah mendarah daging sebagai kultur beragama di Indonesia. Yo mbok yo mikir, kan ora mungkin lah sesuatu yang buruk itu bertahan lama. Mikirono. Saiki eleke ning gone yasinan tahlilan ki apa? Kuwi luar biasa loh. Saiki contoh, tak contone. Cerdase wong dhisik, cerdase para alim ulama, para wali, para kiai, pinisepuh sing kemudian mentradisikan tahlilan. Saiki eleke ndi, tak takok. Tak iki, rungokno iki. Apike iki. Wong tahlilan kuwi iki biasanya ana undangan. Kowe entuk undangan ulem, apa undangan fotokopian, apa ana wong sing undang-undang. "Pak, Bu, sesuk mitung dina nggone Pak iki ya, jenengan diaturi rawuh." Ketika kowe diundang, kok teko, kowe oleh ganjaran. Kenapa? Karena ketika seorang saudara muslim yang diundang saudara muslim yang lain atau tetangganya, itu nak nekani, wajib nekani, kuwi entuk ganjaran. Jadi kowe teko entuk ganjaran. Ya. Dihitung saka langkahmu saka ngomahmu tekan nggone wong sing ngundang kuwi dihitung pahala. Pertama untuk ganjaran kuwi wis. Ketika kowe teko ning nggone wong tahlilan kuwi, 7 dina kuwi ning kono kowe linggih ndodok, engko entuk snack kowe bar kuwi, tak critani, entuk snack kowe. Teh nak rodok loman ki rodok legi, nak biasane sih teh-teh sing rodok tawar-tawar ngono kae, rodok ngirit kan biasane. Lah, entuk teh kuwi ambek snack, sing nyugoi kuwi entuk ganjaran. Ganjarane apa? Nyugoi tamu kuwi ya keutamaane Islam, ngerti ra? Nak wong teko disuguhi tamu, jadi memuliakan tamu ki ajarane Nabi Muhammad, Bro. Ngerti ra kowe? Bar kuwi mangan kuwi entuk ganjaran to isan, entuk besek kae, besek sedekah kuwi dikekke ning nggone mayite ya entuk ganjaran. Kowe entuk besek, entuk snack, ya kuwi rezekimu, entuk rezeki. Terus kowe nahlilke. Tahlilan sing pertama kuwi sadurunge kowe nahlilke, kowe syahadat sik. Mesti syahadat sik. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ping 3. Bar kuwi istighfar. Astagfirullahaladzim, astagfirullah, ping 3. Engko bar kuwi gek ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Pertama ngirim hadarah ning gone Nabi Muhammad sak teruse sampai tekan mayit. Hadarah hadiah-hadiah kuwi. Ketika kowe ngirim hadarah hadiah kuwi ning gone Nabi Muhammad, sak wali, sak sahabat, dan lain sebagainya kuwi, kowe entuk ganjaran, ngerti ra? Maca kuwi entuk ganjaran. Ganjaran mbok keke si mayit, mayite entuk ganjaran. Ganjaran tok tok kuwi. Terus anune apa? Eleke apa ngondi ngono? Ana hadis yang melarang tahlilan. Golekno hadis yang melarang tahlilan. Ora ana. Mbok yo mikir ngono lho. Kabeh kuwi ajarane Nabi Muhammad. Nekani tangga ajaran Nabi Muhammad. Nyugoi tangga kuwi ajaran Nabi Muhammad. Tahlilan kuwi ajaran Nabi Muhammad. Oh, kuwi akeh dalil. Nek kowe pengen ngerti dalile, ning gone pondok pesantren terdekat ning nggonmu ngono, takokno kiyaine sing tahlilan. Dikeki ngerti kowe mesti. Dadi yo mikirno. Oke, wis ngerti ta kowe? Nek kowe ora yakin doane wong wong urip ning gone wong ninggal kuwi ora tekan, ora usah salat mayit. Sesuk nak kancamu padha-padha Wahabi mati, teko dikubur, rasah disolati. Mergo apa? Mergo dapur-dapurmu ki ora percaya nak dongane wong liya ora tekan nggone mayit. Lah, kowe ora percaya kok ndongake kancane. Kan yo lucu ta. Saiki ndongake ora percaya tekan. Saiki malah salat mayit. Lah nek kowe percaya ndongake kancamu bakal tekan ning gone si mayit kuwi, doamu bakal diijabah dengan Gusti Allah. Iso ngeki manfaat si mayit. Ya kowe ya sing fair to ya. Kowe ya kudu apa jenenge mengakui bahwa apa yang ditradisikan oleh NU itu berbasis ilmu, berbasis ajaran Nabi Muhammad SAW. Podo. Nah, NU kan cetha. Ndongake mayit tekan. Yo cetha. Hadis iki cetha. Hadiah ngadiahi pahala sedekah ning gone mayit tekan hadis iki ana kabeh hadis. Kowe golek kitab Al-Muqtatofat. Ya. Karangan Kiai Haji Marzuki Mustakmar, Ketua PWNU Jawa Timur. Al-Muqtatofat. Lah ning kono ana dalil-dalile kabeh wong NU, pelajarana kabeh ana hadise. Nak pengen ngerti kowe. Ya, para Wahabi. Jadi ayo mikirlah. Jadi nak ojo sithik-sithik bid'ah ngono ki. Kowe iki maca Quran sing saiki Quranmu lho, sing mbok cekel kuwi ta. Kuwi ya bagian dari bid'ah kuwi. Bagian dari bid'ah yang disusun para sahabat melalui panitia. Ning kono ana panitia 6 apa panitia 7 itu ketika disusun itu. Maca sejarah kono disusun kuwi. Kuwi jenenge sejarah kodifikasi Quran, istilah kerene ngono kuwi. Sejarah kodifikasi Quran. Dadi ning kono disusun sing dhisik tercecer-cecer ning gone pelapah kurma, batu dan sebagainya disusun. Terus kemudian disusun digokne ning gone waktu zamannya sahabat Umar belum selesai, kemudian disempurnakan ning sahabat Utsman bin Affan, termasuk nyusun susunan sing jero mushaf kuwi. Sing pertama surat Fatihah, sing kedua surat Al-Baqarah, seterusnya kuwi kesepakatan para ulama dulu, para sahabat dulu melalui kepanitiaan. Cara bacanya pun itu juga kesepakatan para ulama sing saiki mbok pelajari dadi ilmu tajwid. Kuwi sebenarnya logat bahasa Quraisy sing disepakati untuk membaca Al-Qur'an dengan benar ketika ijtihadnya dulu itu menggunakan logatnya Quraisy sesuai dengan sukunya Nabi Muhammad SAW, sing kemudian dipelajari dijadikan ilmu tajwid. Ya kuwi yo bid'ah kuwi tekone kuwi maca Quran. Nek pengen ngerti. Dadi ora kabeh bid'ah ki dolalah. Wis sithik kowe bodho kok dadi ngartekke hadis ngono wis sak yang dhewe saiki tak contone. Innama a'malu binniyat. Sesungguhnya segala amal sesuatu itu tergantung dari niat. Kowe wis ngeloni bojomu, aku wis niat. Ketika niat kuwi nek ora dikeloni kan yo terjadi to kuwi. Artinya tidak semua inna, tidak semua kullu itu merujuk pada semua kejadian yang sudah terjadi, tidak. Ngono lho. Kuwi pemahane koyo ngono kuwi. Itu bersifat hukum umumnya. Jadi memang niat itu menjadi satu faktor penentu atas nilai seseorang. Ngono lho. Tapi kalau tidak dilakukan, itu tidak terjadi, ya uwe, belum terjadi memang. Contoh ya sing dicontoni kemudian hadis kullu bid'atin dolalin kuwi sing jadi andalan wong Wahabi kuwi. Itu tidak semua yang kemudian dibid'ahkan itu menjadi dolala. Ora. Karena ada rambu-rambunya. Rambu-rambunya berupa hukum Islam, Quran dan hadis, ijma dan kias itu. Kalau di luar itu, ya kuwi bener bid'ah. Salat maghribmu ana 5 rakaat, ngono kuwi bid'ah. Salat maghribmu 4 rakaat, kuwi bid'ah. Cetha. Karena kesepakatan, karena dalam hukum fikih salat maghrib itu 3 rakaat. Kalau 4 rakaat kuwi rasah. Nak kowe kok gawe odo-odo salat maghrib 4 rakaat, ya kuwi jenenge bid'ah. Jadi yang dimaksud kullu bid'atin dolalin itu ketika sesuatu yang baru itu keluar dari jalur hukum Islam, kuwi disebut bid'ah sing dolalah. Ketika itu tidak keluar dari hukum Islam, itu juga bid'ah hasanah, sesuatu yang baru tapi baik, dan bahkan itu bisa menjadi wajib yang seperti saya sampaikan di awal tadi, termasuk kodifikasi Quran itu menjadi wajib. Termasuk sing tak contone mau, kowe zakat fitrah nggunakake beras, kuwi nggunakake dasarnya adalah kias dalam pengambilan hukum Islam. Nak ning nggon hadis iki kurma karo gandum. Tapi nak kurma karo gandum kowe mbok keke tanggamu, kowe dikapyukke kurma. Engko bar kuwi let 3 dina tanggamu mencret kakean kurma, ngerti ta? Karena kabeh nggo kurma zakat fitrah sesuai hadis Nabi Muhammad riwayat Muslim dan Bukhari nomor sekian, bahwa semua laki-laki perempuan wong Islam wajib zakat fitrah 3 liter satu sak kurma atau gandum. Kowe mbok kei kurma tanggamu dikapyokke kowe sesuai hadis kuwi. Nek sesuai hadis, sesuk dadi zakat fitrahmu nggo kurma, ora apa-apa, sesuai hadis. Let seminggu tanggamu mencret kakean kurma. Kurmamu sing tuku ya kurma sing murah-murah kuwi to paling. Lah, kuwi di trono meneh zakat fitrah nggunakake duit barang kuwi kan ya aneh ya. Jane ya ora pas menurut saya. Ketika itu di situ disebutkan bahan makanan, ya bahan makanan kiasnya. Ya beras. Nak misalkan kok nggo duit, ya duwite iki ditukokke beras karo panitia. Dadi engko dikekke ning gone sing nampa zakat berupa bahan makanan pokok, berupa berasnya mau. Ngono kuwi lho ceritane. Dadi nek ora mudeng ceritane hukum kuwi ya ora usah komentar iki didik bid'ah, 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 sesat, sesat. Kowe saking bodohmu. Oke, sahabat-sahabat, dirungokke tenan iki. Aku ya wis jene ora arep ngomong jene hal koyo ngene iki. Iki wis biasa jadi perdebatan dulu saya waktu mahasiswa. Cuman ketika didiskusikan ngene iki, mereka kuwi wis pokoke. Ya wis piye meneh, arep bukan ora gelem. Dikai sing bener ya ora gelem. Ya kuwi sing disampaikan oleh para alim, para ulama ya kurang lebih ya sama yang seperti saya sampaikan ngono kuwi. Dasarnya ya itu. Ada kenapa kok zakat fitrahnya beras, yo karena dikiaskan dengan hadis Nabi riwayat Muslim dan Bukhari Muslim tadi, kurma dan gandum ini bahan makanan pokok waktu itu. Dengan Indonesia bahan makanan pokok beras, jadi boleh menggunakan beras. Terus sumber hukum yang kedua kuwi nggunakake ijma ulama, kesepakatan para ulama kuwi yo dadi sumber hukum. Jadi rabur hadis ora Quran tok. Jadi ada sumber hukum lain, yaitu ijma dan kias. Dan itu pun ada dasarnya. Wes, nanti di pembahasan yang lain. Yang jelas kuwi ya. Jadi aja sithik-sithik bid'ah, sithik-sithik bid'ah, ora mudeng karepe iki mok yo takon. Nek ora mudeng karepe takon. Nek kowe ora percaya dongane wong liya sampai ning gone wong sing didongake sing wong mati, sesuk nak tanggamu mati, nak makmu pakmu mati, tanggane makmu pak tanggane tanggamu gitu ora usah disolati, mergo kowe ora percaya dongane wong urip tekan ning gone wong mati. Tapi nak kowe percaya ya disolati. Ndongake mayit kuwi berarti dongaku tekan, kuwi disolati. Mergo nak kowe ora percaya kuwi tekan, salatmu kuwi salat-salat wong munafik, ngerti ra? Kowe ngomong ora tekan tapi mbok lakoni dhewe, kuwi jenenge wong munafik. Sing fair ngono lho. Dadi wong NU iki wong fair. Dadi nek ngomong cetha dongane tekan ora? Tekan, tekan, berarti disolati. Rakaat ketiga keempat iki kan salat to. Bar kowe bar Fatihah, solawat, bar kuwi kan lek ndongake si mayit to kuwi. Kuwi rukun lho kuwi. Ngono lho, Bro. Di kanca-kancaku wong Wahabi sadaro lah. Sadar. Urip iki ora cukup nggo amale dhewe, ora cukup. Butuh dongane kanca-kanca. Kanca-kanca sapa? Kanca-kanca wong Islam. Makane nek wong NU kuwi nek misalkan sakwise salat kuwi ndongake wong-wong muslimin wal muslimat. Wong mati ya dongake, wong urip ya didongake. Muslimat sing mati, muslimat sing isih urip didongake kabeh nek wong NU. Dikirimi donga Fatihah, tahlilan sedelok, maca kalimah-kalimah thayyibah sing disukai oleh Gusti Allah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, kuwi sing disenengi Gusti Allah. Makane wong NU kuwi nak dzikir sakwise salat kuwi yo dzikire kuwi tok sing disenengi oleh Gusti Allah, minimal iki paket ekonomis nak ning NU. Ono sing luwih dawa, tapi kuwi paling ora betah, aku dhewe yo ora. Dadi do. Dikir pendek wong NU ya kuwi kalimat sing disenengi Gusti Allah. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Makanya nak dikir wong NU kuwi nak bar salat, subhanallah, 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 wa akbar, wa akbar, wa akbar, wa akbar gitu. Alhamdulillah, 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 bar kuwi dikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya bar kuwi ping 33 masing-masing. Kan kuwi ana dalile. Mopo kok dikir kuwi? Mergo kuwi sing disenengi Gusti Allah. Ya sok doknya aku ya sok dikir, sok kadang ya ora. Ya tergantung situasi lah. Cuma kowe arep bar salat dikir entuk, bar salat lunga ya entuk. Sing bodho kuwi bar salat salaman kok diora entukke iki wong bodho. Kowe bar salat arep dikir kuwi ya entuk, luwih apik. Mergo ngelingke Gusti Allah kuwi ya apik. Kok bar salat dikir dibid'ah-bid'ahke kuwi wong goblok, wong Wahabi, tak adani. Kowe iki gek disetir karo wong-wong Zionis Yahudi, cara pikirmu kuwi menjauhkan dari zikrullah. Tahlilan kuwi zikrullah, yasinan zikrullah, dikir sakwise salat zikrullah, solawatan ya zikrullah, kabeh ki entuk. Nak wong Wahabi kabeh dianggap bid'ah. Lah kuwi sebenere kowe dicuci otakmu, mikira dicuci otakmu karo wong sutat-sutat ra cetha kae sing setiap bulan entuk gaji kae iki, ngerti kowe. Saka nggone ngerti wong-wong Zionis melalui donatur Timur Tengah, ben ngerti kowe. Jadi sahabat-sahabatku sekalian, semoga ini bisa memberikan manfaat terkait dengan apa ya yang terjadi di masyarakat ya, sithik-sithik bid'ah dan lain sebagainya. Semoga ini bisa menjadi satu pencerahan terkait dengan hal tersebut. Dan kalau mungkin ada yang perlu didiskusikan, silahkan tulis di kolom komentar. Nanti kita diskusi di situ. Atau hal-hal yang mungkin perlu diperjelas, silahkan didiskusikan. Atau mungkin bisa request terkait dengan kontennya apa, kita akan bahas. Saya senang ya kalau misalnya ada satu diskusi yang kemudian diskusi itu memantik satu pemahaman baru yang bisa memberikan apa satu pemikiran yang lebih tercerahkan ya. Silakan Mas, besok tolong dong konten dengan ini tentang ini, nggak apa-apa, kita akan bahas soal itu, nggak masalah. Ini kita bahas soal bid'ah dulu dan cara pikir kami orang-orang Nahdliyin terkait dengan bid'ah itu kayak apa, tahlilannya dan sebagainya itu kayak apa. Jadi fair, cetho. Semua itu ada dalilnya, semua ada dasarnya, tidak ada satupun yang keluar dari jalur Quran dan hadis. Sudah jelas cetho melo-melo. Tidak mungkin keluar. Karena apa yang sudah diletakkan para alim, para ulama terdahulu dan hari ini dilestarikan oleh semua pondok pesantren Nahdliyin, pondok pesantren terbesar di dunia itu di Indonesia ini jumlahnya, tidak mungkin sesuatu itu buruk kalau itu dilestarikan. Kalau sesuatu itu terlestarikan sampai ke akar-akar masyarakat, sudah pasti itu baik. Ya. Karena tidak tertolak kan. Karena fitrah manusia itu baik. Dan itu pun ada dalil hadis-hadisnya. Ada satu dasar-dasarnya. Baik, sekian sahabat-sahabat, semoga ini bisa bermanfaat. Jangan lupa like and subscribe channel saya. Semoga bisa lebih berkembang lagi. Saya akhiri, wal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sahabat Anas.